cilok Mas. Mas cilok. Sorry, ora butuh duit. Kene nyok. Kon glimpange gerobakmu ye. Wong lanang itu sampai kalah karo wong wedok. Aku diingasine iki meng gaya-gaya tok. Lah, wong wedok mesti klekek ngene. Lah, wong wedok lah to. Mata mancing los. Dong ora. Si. Apa cinta apa koyo gombal ama. Yo mbek aku lek geng-geng kono. Iki lho sumbangan sebelum kok limo lagi aku gak ngerti jane. Abang istri saya suka marah-marah, gimana solusinya? Buang ke laut. Siap bos, laksanakan. Ki ngopo to jane? Pemangan karek ngemplok dadi kono ki barang lho. Ono-ono wae kayane mangan. Sesuk acarane nanti. Isu acaranya mancing nang laut. Oh, esuk mancing laut. Awane Mancing nang danau. oh, awane mancing nang danau. Terus bengine Bengine ngrungokke ceramah. ceramah pengajian. Oh, ceramah bojoku. Diceramahi bojomu. Aku sering ketemu Pak D iki ning room karaokean. Duduno gandul ngisor. Kuwi jenenge Bocah ngono ki lak sarana nggo nyetak awakmu kuwi. Ngawur ae. Umume iki mic dicekel, digo maju, terus digo nyanyi. Iki mic dicekel, dilus-lus ning panggonan. Apa ora kaing-kaing sing dadi MC-ne?